Kita di pasar Darang Pandan. Kita mau beli alpukat ini. Dukune berapa? Dukune piro, Bu? Anakmu kulit iki sakjane mboten apa-apa. Bakwan lenyemun diundi menko mento plastikin di plastikin sisakin ini siji aku tak yo siji atas banget ya mesti 10.000 niku lho Bu. Komplit. Bu, ini 5.000 ya, Bu. Ya. Ini art sirsak. Iki aku alpukatnya. Ini sirsak, Bu, ya. Bu, kula alpukate sik endi, Bu? Iku apa? Tuku iki wis etok yo kembange. Wis ora tak gani dhuwit. Dhuwitmu wae ya. Ndek wis endi cukup nek? Iki aku iki. Aku ketinganmu. Aku papat. Wis tuku ndek iki. Aku ndek iki papat, Bu. Sekawan sik niki. Sik endi to, Bu? Dose 25. Iki 35. Ya wis, terus. Dukune apa yuk? Aku wis duwe iki tuku 2 kilo. Apa ne? Bu. Tuku sayur. Aku dukune dukune 10.000. Kilo. Tuku 10. Alhamdulillah ya Allah. Dikerupuk. Laris manis dukune sampai entek. Nggih Bu, rezeki berarti. Nggih sak karo kulo. Nggih kulo loro nggih. Mbak. Iki cedek kulo aku lho, Pak. Iki sekilo 10.000. Kalau sak Bu, entek niku panek santen kulo wis mateng. Dukune pinten sekilo? 10.000. Enak sing cilik-cilik ngene iki ya. Wis sisan bae no. Iki tak kono kok entek karo super. Entek to Bu, entek blas. Ya wis kuwi cukup lah. Seperti pangan yang mobil. Iya, anggur aja nih saya nih. Iya, osin loro. Sekarang bu, osin loro. Loro tak mawon nih. Eh, iki saya tak pilih no. Osin nih anggur pilih. Si tok iki karo nanti sing api. Si api juket. Anggur pilih. Enak sih besok. Wes tuku yuk. Boneng kereski sak menek ini dan juga irang dibuka no. Sampun, Bu. Ingkut ya, Bu. Nggih. Ora disalah ketok gitu kan. Iki pun ana bungkel pinten-pinten maksudnya ning mboten plot kok. Nggih. Mentone 10.000. Mento 10.000. Kagungane wau niki. Aku iki iki. Heeh ya sing akeh. Iki sing 35, 45. Mentone 10. Yu apa yu? Aku yuk, Mbak apa to, Mbak? Anu sisan. Wes sisan. Yuk jiko ayu. Ora, aku tolong mulo, Mbak. Bayar kek. Ah, puket jenenge ora duwe lho. Duwe kan dene. Mentore mboten mboten mendek tindak ta, Bu. Iya, to. Dengan ketok kreto. Busuk. Iki to anu gone 45. Iya. Niki sing sisat kalih iki. Lah nek sing ya, sisake iki piro, Mbak? Iki kok 5.000 gede men kersane kan hadiah sendi ini kok kae dituku piro ngene wis nah loro 7.000 sin 8.000 ngoten ora loro 5.000 kok kan diborong kabeh iku 15 murah ning kono sapa nggih sapa sakjane 12.000 ngono lah baru tumbas 2 kilo nggih Mentone 10 piro jiko? 10.000 jiko piro? Mentone 10 kilo. Kacangnya kacang tolo. Tolo.
Ojo kacang brol, aku seneng sing trolo. Aku seneng trolone. Ora apa-apa, ge kenyem-kenyem diemut, diemut. Sin sirsake lho, sin murah. Nek niku niku jajan. Juk iki yuk, iki yuk, ge kampat mo. Ya. Nah, iki karo iki. Plastik iki dhewe iki. Iki kan usume ngene iki ngono. Rp20.000 Ya wis duwite kurang ora? Enggak to? Artane nopo, Bu? 100 lho, mau wis tak wehke 100 lho. Nek yo 100. Wis dilungke 100 lho. Iki disimpen sik. Engko diwaca. Mbak, mang dek anu gabunge karo sing kulkat loro mau. Anggure ku pira, Mbak? Alpukat kalih. Iki niki sisik sate wae, Mbak. Aku karo ang. Tapi sisake Mbak iki gedhi, iki cilik. Lho ndekku regane pitu. Loro, iki yo loro. Piye iki? Ini aku lagi niki mau gede sewa mesti loro kae lho. Jenenge kok gedhi anu. Kita sik tok iki yo mateng iki. Iya. Tapi tak kira ni jenengan mau pinter bu, 30.000. 30.000.